cemplok waras ya. Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumuceng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Lah, Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek Ora iso. Sing jeneng tresna ki ora iso dipeksa. Ora iso. Ora dicoba kok muni ra iso? Lah. Ora iso Kabeh kuwi. kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok pangisingan? Ah sapa? Sapa jenenge mbah? Pasingsingan. Pasing Pak. Sing gedhe pangapuramu ya Suminten. Witing tresna menika jalaran saking kulino lho Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe Apa? jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok, ayo. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula teh. Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah iki nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Kan lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya mung sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to Den Mas. Emoh. Sebab ngopo ngono lho, nek mung ora tresna iki suwe-suwe iso dadi tresna. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresna kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Hmm? Gelem ya? Heeh. Ah.